banyak buka warung. Benjol po kudu rek. Ki awakmu temenan ah, Lur. Ono apa, Bang? Apa ya iki yo? Jadi aku Temenan yo. Ono apa, Bang? Aku mangeterno awakmu. Nanggen angker iku lho. Terus awakmu ngilang. Aneh menapa kene. Pedaku saiki tak tinggal. Masa ditinggal lho? Anjak tolong wis. Terno, njoko pedaku ayo. Saya. Ayo. Percaya aku. Den di Bapak. Ah, Di Bapak. iku lho, pedaku lho. Iya. Di Bapak, Bapak pedatan Bapak. Mangi ku aku terno nang kene. Yo ra ono Bapak. Mangi ku aku ngeterno rene. Saya wis jupai pada isi ayo. Awakmu mangi ku yo ilang yo andek kene. Temenan aja muncul meneh, Cok. Apa Bang? Pedaku lho yo opo kok.